Oke, Ibu lajengaken presensi nggih. Ibu. Dinten menika sinten ingkang boten mlebet? Mlebet sedaya Ibu. Nggih, alhamdulillah menawi mlebet sedaya. Nggih. Proses menika Ibu wonten gambar-gambar jenis-jenis karya sastra prosa. Nah, menika sinten ingkang mangertos menika jenis menapa? Menapa? Fabel Ibu. Inggih, leres sanget menika jenisipun fabel amargi nyarisaken bab kewan. Lajeng ing tengah menika sinten ingkang mangertos menapa? Legenda Ibu. Inggih, dados leres menawi dumadine rawuh menika kalebet legenda. Lajeng ingkang menika ketingal Cekak Ibu. inggih, leres menika cekak ingkang kiraanipun wonten ingkang wonten ing Jawa Legam. Nah, sedaya karya sastra menika wonten unsur pambangunipun. Menapa wonten ingkang mangertos menapa kemawon unsuripun? Wonten kalih. Intrinsik Ibu. Nggih, setunggal malih. Menapa? Inggih, leres. Nah, wonten ing dinten menika kita badhe sinau bab unsur intrinsik cariyos cekak. Nggih, saderengipun Ibu badhe ngaosaken kompetensi dasar indikator lan tujuan. Kompetensi dasar 1.3 menelaah teks cerita cekak. Indikator 1.3.1 peserta didik mampu menjelaskan pengertian cariyos cekak. 1.3.2 peserta didik mampu menganalisis unsur intrinsik cariyos cekak. Tujuan pembelajaran 1. Menjelaskan pengertian cariyos cekak. 2. Menganalisis unsur intrinsik cariyos cekak. Di saat sinipun menika mlebet wonten ing materi. Nah, ingkang sepisan menika cekak. Menapa to cekak menika? Cariyos cekak menika awujud karangan ingkang nyarisaken bab-bab ingkang wonten kaitanipun kaliyan lelakon tiyang ingkang dumadi adhedhasar saking urutan sawijining kadadéan ingkang kacariyos kanthi cekak. Nggih, amargi naminipun wau cerita cekak, dados isinipun menika kirang-langkung 11.000 tembung lan paragonipun ugi boten kathah. Nah, salajengipun menika wonten unsur pambangun cekak. Menika wonten kalih, wonten unsur intrinsik kaliyan unsur ekstrinsik. Nah, unsur intrinsik menika unsur ingkang mbangun cariyos cekak saking jero cariyosipun piyambak. Nah, para siswa, sinten ingkang mangertos ingkang kalebet unsur intrinsik menika menapa kemawon? Sepi dipun sebataken. Tema. Nggih, leres. Alur. Nggih, leres. Latar. Nggih. Paraga. Nggih, paraga kaliyan perwatakan aja. Sudut pandang. Nggih, leres. Gaya bahasa. Nggih. Amanat. Nggih, leres sanget. Nah, dados unsur intrinsik cekak menika wonten 7, wonten tema, alur, paraga utawi paraga lan perwatakan, latar, sudut pandang, gaya bahasa, saha amanat. Nggih. Wonten ing dinten menika Ibu badhe ngendharaken unsur intrinsik ingkang tema, latar, saha amanat. Nggih, ingkang sepisan menika tema. Tema menika dasar utawi pokok perkawis wonten ing cariyos. Dados kadosta gambaran besar cerita cekak menika nyarisaken babagan menapa to? Dados menika. Nah, tuladhanipun saged tema katresnan, lingkungan, pendidikan, kekancan lan sakbituripun. Lajeng ingkang nomor kalih menika wonten latar. Latar menika unsur ingkang gegayutan kaliyan papan, wekdal saha swasana. Dados latar menika wonten 3 jenis. Inggih latar papan, wekdal lan swasana. Nah, salajengipun latar papan menika papan ingkang dados panggenan nalika kedadian wonten ing cariyos. Tuladhanipun saged ing omah, ing pasar
wekdalipun wekdal ingkang kadadian wonten ing cariyos saged enjing siang sore lan wengi. Lajeng menika wonten latar swasana. Menika swasana wonten ing cariyos kadosta bingung, bunga, wedi lan sabibripun. Dumugi mriki menapa wonten ingkang nyuwun pirsa? Dereng. Nggih menawi dereng, nggih Ibu lajengaken wonten ing amanat. Amanat menika pepirin ingkang tinandhu ing cariyos utawi pesen pamripta marang pamaos. Nah, biasanipun pesen menika awujud pesen moral ingkang dados saged mendidik kangge pawuripan ing masyarakat. Nah, tuladhanipun menika wonten dados tiyang anggen menika kita kedah ngurmati marang tiyang sepuh. Nah, menika kalau andharan materi saking Ibu. Nah, sakmenika wonten tuladha cekak. Para siswa saged maos lajeng dipun analisis, dipun padosi unsur intrinsik ingkang tema, latar, saha amanat. Lajeng wekdalipun 3 menit. Menapa sampun paham para siswa? Insyaallah. Nggih. Nah, menika nggih monggo dipergarap. Menapa sampun para siswa? Sampun. Nggih, menawi sampun saged dipun andharaken kasilipun garapan monggo saking Mbak Rara. Nggih, Bu. Temanipun cekak menika lingkungan. Mriko sedaya penawas, Bu. Nggih sedaya mboten napa-napa mangke gentian Mbak Ira. Temanipun lingkungan, latar papan desa, dalan kota, area selokan. Latar wekdalipun esuk, bengi, dina Minggu. Latar swasana, nentremake ati, bunga. Amanat, kita sedaya kedah njagi lingkungan ing sakiwa tengenipun supados resik lan boten kenging bencana. Nggih, matur nuwun Mbak Rara. Nggih, salajengipun menika kasil garapan tadi Mbak Ira cepet dipun waos. Nggih, Bu. Temanipun yaiku kerja bakti, latar papan desa, dalan kota lan selokan, latar wekdal esuk bengi lan dina Minggu, latar swasana nentremake ati lan bunga. Amanat, kita sedaya kedah njagi lingkungan ing sakiwa tengenipun supados resik lan boten kenging bencana. Inggih, matur nuwun. Nggih, sedayanipun sampun ngandharaken kasil garapanipun. Nah, salajengipun menika dipun koreksi sesarengan nggih. Nggih, Bu. Nah, menika temanipun ingkang leres menika lingkungan. Menapa kok lingkungan? Menika wonten ukara ora ana polusi udara. Lajeng wonten kagiatan saben dina minggu ing kotaku mesti ana dina bebas kendaraan bermotor. Lajeng wonten nalika bali saka pipitan aku lan kanca-kancaku weruh bapak-bapak lagi kerja bakti meski desa. Kerja bakti iki kalian nandur wiwitan ijo supaya desaku tambah katon ijo royo ora kena banjir lan tambah asri. Nah, menika nyaresaken menawi cerita cekak menika ngrembak bab lingkungan saking paraga aku menika. Nggih. Menapa wonten ingkang salah to? Kula Ibu. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, salajengipun menika ingkang latar. Nah, latar papan menika wonten desa, dalan kota, selokan.
saka pititan aku lan kancaku weruh bapak-bapak lagi kerja bakti ngresiki desa menika aman para desa. Lajeng punika nggih wonten ukara selokan. Dados saking ukara menika saged ketingal menawi latar papanipun wonten ing dalan kota, desa lan selokan. Nah, salajengipun punika latar budal ingkang leres esuk bengi lan dina Minggu. Menika saged ketingal wonten ing ukara. Nah, esuk-esuk aku wis tangi. Lajeng wonten mau bengi desaku dan bersama. Lajeng menika kagiatan saben dina Minggu. Dados menika sampun nggih para siswa menawi latar budalipun menika esuk bengi lan dina Minggu. Nggih salajengipun menika latar swasana. Menika wonten nentremake ati lan bunga. Nah, saged ketingal saking ukara. Nah, menika esuk iki udarane katon adem nanging nentremake ati. Ditambah ora ana polusi udara, nambah atiku saya bunga. Nah, saking ukara menika ketingal menawi latar swasana wonten ing cariyos cekak menika nentremake ati lan bunga. Nah, salajengipun ingkang pungkasan menika wonten amanat. Amanat saking cariyos cekak menika kita sedaya menika kedah jagi lingkungan ing sakiwa-tengenipun supados resik lan boten kenging bencana. Nggih, para siswa menika wangsulan kados nggih. Nah, sinten ingkang leres sedaya? Sinten? Nggih, Mbak Tara. Menika pikantuk biji 100 nggih, Mbak. Alhamdulillah. Lajeng ingkang salah setunggal sinten? Kula Ibu. Oh, nggih Mbak Ira menika pikantuk biji 80. Nah, menika anggaran saking Ibu. Nah, salajengipun menika wonten tugas kangge PR. Menika inggih sami garap wonten ing Google Form. Madosi unsur intrinsik kanthi tema latar lan amanat. Nah, samangke cekakipun Ibu share wonten WA kemawon nggih. Nggih. Nah, lajeng wekdalipun menika setunggal minggu. Nah, menapa wonten ingkang badhe pirsa? Mboten Ibu. Nggih, menawi boten kelas menika Ibu pinten cekap. Nggih, saderengipun menika sinten ingkang tasih kemutan ing dinten menika kita sampun sinau bab menapa kemawon. Unsur intrinsik cetak Ibu. Nggih, leres sajeng napa? Napa supaya wonten pangertosan cetak. Nggih, para siswa amargi wekdalipun menika sampun cekap. Nggih, kelas katutup kanthi donga sumangga cekap. Nggih, kirang langkungipun Ibu pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.